Wong tuwa mono bisa mung paring pitutur lan sembur marang sliramu sakloron ingkang tumanjani. Dadya teteken samangsa kaluyun lan dadya cecolok samangsa sliramu nembe weweteng. Bebrayan kang pinangka bebojohan mangkono lire pinangka jejodhoan. Loro-loro niku kudu duweni rasa sinisian. Sradanja sajagat raya iki ora ana barang kang padha. Yekti yen sliramu duweni rasa sinisian ing kono sarwa padha katresnane, padha kewajibane lan padha tanggung jawabe. Ingkang angka loro nggir tumibaning mesti ketemu ning jodho lan tumakaning kabejan mono muhung ana kanugrahan Gusti ingkang akarya jagat. Mula sing tumemranggen mung ibadah marang Gusti kang Maha